Apri Mimin Elisa bareng ya. Bareng cah telu. Oke, yo ngadeg aja ngece dole lan genduk. Ya, yuk. Aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng-bareng lambe abang kose kiwan Roliane baca ngece lamun ngece kawalek minggu ini Roliane baca ngece lamun ngece kawalek minggu ini aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng-bareng lambe akan kose kiwan Roliane baca ngece lamun ngece kawalek minggu ini Roliane baca ngece lamun ngece kawalek minggu ini Apri Sugeng dalu Mbak Limbu Sugeng dalu nggih Mimin Wilujeng dalu Mbak Limbu Elisa sugeng dalu Sugeng dalu Wilujeng dalu wancange Limbu luar biasa Sadalang sing luar biasa lah piye cara leren mau bengi ning Jakarta iki teko kene lah yo logate ora leren Ijeng ngaturaken wilujeng dalu sedaya mawon ngaturaken apa wilujeng dalu sugeng sedaya selamet sedaya rahayu sehat bagas waras panjang yuswa nek arep ngandani dadak bertahap iki wilujeng dalu sedaya rahayu sehat bagas waras sehat nek ra waras piye ayo nek ora waras piye jarene nek ra waras yo presake berarti masih sehat kudu waras ya saudara-saudara sekalian yang duduk di yang menonton dari samping bener kan basa Jawa sing halus no Pak sedaya panjenengan priyayi ingkang mersani jumeneng wonten samping menika ngaturaken wilujeng sedaya mawon ya bapak-bapak yang duduk di depan bapak wonten ngajengan kula sedaya ngajengan kula kajengan panggung menika iku malah saya ndledek iki aku malah ngajeng panggung menika ingkang lenggah wonten mriku ngaturaken wilujeng sedaya oh iya pun sae ta basa Jawaku apik Pak Dekan yang terhormat seluruh Bapak Ibu dosen oh iya ya kita akan mengucapkan ayo wong telu ben ketok sempak kompak aja ngomong apa kono kesindir no lha kok kesindir ki piye apa ngomong agemane maksud semangat dan kompak itu ora mung kompak nih sempak ki semangat dan kompak kalau kompak tapi loyo enggak bagus harus semangat yang jelas kita mengucapkan selamat hari ulang tahun ke 76 Fakultas
Kedokteran Hewan Universitas Gajah Mada. Bener-bener semangat dan kompak ya. Ngono apa? Oke, ini ada motonya. Kita udah ngapal ke mau. Oh iya ya, motonya apa? Siji, loro, telu, Manusia, mriga, satwa, sewaka. Kuwi tegese apa? Manusia, mriga, satwa, sewaka ki tegese apa? mensejahterakan manusia melalui kesehatan hewan. Lho Gus, hewan kok mrono ki piye? Monggo sik. Meskipun wujudku kaya ngene aku masih masuk kategori manusia, Mbak. Lah wis sontak-sentekan makanya dikira rada Lho rono. nek kewan kae lara jane pusate penyakit ning ndi? Nang endi? Oh, ning endi Neng ya? dina ya tergantung lorone to, nek PMK rak ning kuku karo mulut. Kabeh penyakit ku pusate ning bokong. Kok iso bokong? Apa nek lara kuku sing disuntik kukune ya ora. Terus Ora. Apa mau sapine anyang-anyangen apa sing disuntik kuine rak ya ora tetep bokong to. Gus, anyang-anyangen disuntik apa nih? Nah, masa ya aku nyebutke apa ya? Oh iya iya. Kabeh pusate ning Ning bokong. Ya, tapi Oh. dokter paling cerdas ki ya pancen dokter hewan kok to. bisa? Lah, kok iso? Ya ya nek menungso, gawe Ah. nek misale greges-greges. Greges ora krekes-krekes. Ya, kamu mau periksa, Kamu mesti ya periksa. napa masalahe napa? Nggih niki kula rada mumet, ngoten to. Rada Pirang-pirang dina meriang, awake pirang semelenget. dina. Nah, ya. Heeh. Ning nek dokter hewan, apa ya kewane takoni, "Piye? Apa awakmu ra penak?" Ra mungkin. Ora mungkin ra iso Nah, berarti kan cerdas dhewe dokter hewan ya. Terus Apa? dikapake yen dokter hewan. Hah? Terus dikapake. Ya ampun apa ya dijak omong kewane. Takon dhewe Apa kok. apa harus Hebat, mempelajari ya. Nah, bahasa? makanya langsung analisis aku sebagai psikolog. Wong Apa sing- ya kaya Angling Dharma ku coba bahasa satwa? Nah, kuwi. Hmm. Piye Apa lek yang iso ngono kuwi? memprediksi? Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ya ngerti Ah. bahasa satwa. Ngomong, oh, iya. Mungkin iya. Berarti toh. dokter hewan itu punya rasa apa ya? Rasa peka terhadap Iya, hewan. simpati yang Mbok nek tinggi. hewan ora ngene-ngene terus. Kok rumangsaku kok aku lek ku diandani nganggo hidup ket bar ngisak ngantek dedek mau terlambat 3 menit to. Terlambat 3 menit. Aku jan nyun pirsa karo panitia, sindanya sudah cantik-cantik. Suaranya bagus-bagus ono Elisa karo Apri kudune mimin pemeran nderek ra apa-apa kan schedule kura banyak banget to. Jadwal kan kok banget jane. Jadwal apa? Ya kula iki ngarit goleki pakan sapi ya tak jadwal. Ya penting kok. Ingon-ingon nek Penting ora lah iya. Lah padha-padha makhluke titah Gusti Allah perlakukan dia. Kuwi ya termasuk dengan kaya baik. mau slogane mau apa? mensejahterakan manusia Ah, melalui ah. kesehatan Kesehatan hewan. hewan. Nah, kuwi. Dadi nek golek pangan nggo apa? Wedhus. Wedhus nggo Wedhus. sapi, kuwi juga termasuk Sok nek kowe tulus, mereka akan membalas kebaikan. Benar, Mula benar. paribasan nyun sewu nek do ngomong kewan nyun sewu asuhe iso jegok kok menungso ra ndi penditik. Lah ngono ki lah kok ade belajar. Kaya hal sing ingon-ingon tulung lek ngono men ki lho. Ingon-ingon lewe. Wedhuse lek men sopan lho. Kok sopan? Angger kono mulih ngono langsung lurui kok. piye? Lek. Me. Ya wedhuse kowe pokon. Oh, sik. Lho wedhus iki nek ngrurui lek suku men nganggo gregel ya. Gregel pripun? Gregel. Gregel pripun? Li. Apik. Berarti kan itu iki tembung sing singkat to. Iya. Iya. Anu kewane di penitik kok menungso kan di penitik. Jadi kita harus memperlakukan dia dengan baik, dhisik-isik was makan bener. kesehatan iki awake kok kudu di apa cacingen apa piye ngono kok. Kadang kala kita kalah karo kewan. Ya ngono kudu ki ngerti lho. wayahe kapan kudu kawin barang kuwi to. Nek wis Ayo. wayahe kudu Kowe wayahe kawin suntik to? Nek kowe nyeritake kuwi, aku ra iso ngomong ke apa-apa, Pri. Lah ngapa? Pak Mul penyan ngertos Piye, piye? track record kula to. Oh, track record piye sing endi? 46 tahun masih menjaga kesucian dan kehormatan. Kok kawin ki terus piye dalane, piye carane aku ora arep tak presake Pak Bu niki nyuwun tulung pripun carane pengembang biakan mimin niki saged terjalin. Ya, wis kowe karo dokter hewan dirogoh kowe ngono. Apa kabeh penyanyi kudu dirogoh kan ya ana Lah nek sapi tahapan-tahapane to, Mbak. sapi kan nek arep diproses apa ya ngono kan ndadak di ngene. Ya ora kabeh ngono to, Pri. Engko dedek terluka.
dedek tercapik-capik ora utuh meneh enggak mau aku. Mbak kowe ngerti dhewe ya to. Heeh. Derajat tertinggi seorang wanita. Heeh. Itu nek isih gadis manakala bukan karena paribasan kecerdasan. Oke, kecerdasan penting kok sing diaturke Mbak Limbuk mau. 5W mau. Primer nek dhisik kan mung sandang, pangan, papan to. Mau aku buake sekondalan mau. Oh iya. Wastro, wareg, terus wasis, wismo, terus karo kesehatan mau jenenge apa niku? Waras lho. Nah iki kudune kaya aku kuwi nyen sewu. Ya kudu waras pikirane. Terus nek umur semene iso njaga kesucian lan kehormati apa ora kuwi tantangan sing abot. Saiki SMP wis diotong-otong rono-rene jajake mie ayam gelem. Lho iki dadi iki kedokteran hewan UGM ki milih bintang tamu ra mung sak-sake. Melalui salat malam, melalui paribasan berbulan-bulan. Lho menika berarti kan lho. Oh, kewan kok disak-sake kok ndak mau dong. Bintang tamu kaya kowe iki ya ayu, perawan, terus trengginan, sehat, ora tau lara. Kono ndek dokter khusus kok. Neng pet shop. Kok kucing ngopian ning matur nuwun sanget. Alhamdulillah menika setelah 26 tahun ternyata bukan sesuatu sing spektakuler. Ya. Spektakuler lho iku ora biasa. Nekake mimin ki apa ora? Inden 5 sasi sadurunge. Karena multi talent. Iya, karena jadwalnya juga ya susah ya, rengket itu. Sebenarnya nek aku berkesenian gini ya Pak Mul, monggo serawung karo nguri budaya. Oh iya. Silaturahmi Pak. Niatkanlah, luruskan niat. Nek niatmu aku arep nang UGM golek duit. Ning Fakultas Kedokteran Hewan golek duit, ya tok mung duit tok. Ya, nek kok niatke silaturahmi, ketemu sedulur, imunitas tubuh meningkat, bonusnya disangoni. Lho, nggih ta? Dadi luruskan niatnya. Lho, nek kowe aku ndek bojo men ndek keturunan, ya mung tok keturunan tok, tapi aku ndek bojo ngibadah. Di situ ada kebahagiaan. Lho ta? Tentraman hati, keturunan, rezeki yang berlimpah. Loh, nggih mboten Pak? Loh, nyatane iki reoni luar biasa loh. Jadi tadi yang alumni 63, alumni 73. Heeh. Aku meneng omah ki sadurunge tampil ki ya wis apa jenenge? Kabeh tak survei. Weh, riset. Dasan ngomong ngono kok lanang banget ya. Ngomong ngono piye? Lanang banget. Oh lanang. Intinya gini Nduk Elisa, di Apri, setiap yang bernyawa di dunia ini, meskipun dia hewan, ora bangsane ADW, nek diperlakukan dengan baik, dia juga akan membalas kebaikan kita. Bener banget. Nek kowe karo kewan ki lho malah haji kewan. Kok iso? Karo pitik lho kowe haji pitik. Kok iso? Pitik ngendok, ndoke didol sekilo payu pira? Paling ora 20.000, 30.000. Lah ndokmu payu ora? Ukurannya ra ndok tok to Pri. Kan yo ndek liyane ndok bareng aku. Lah ya ukurane ndok wong. Gading. Iki sing ra duwe ndok ki mung Elisa yo. Aku. Aduh aku. Wong ditumbaske. Iki niki ning anu lho Pri. Aku di Elisa, di Apri aku kok ora menggurui tidak. Ini iki ning lingkungan akademisi. Lingkungan akademis jelas. Pak rawuh dosen rawuh sing alumni kabeh sukses. Ya. Nyun sewu, aku nggumun karo Apri lho. Apa meneh? Iki upeng ning kene live streaming lho. Kowe wong lanang kok dandan wedok iso ayune kaya ngono lho. Aku sing wong wedok asli malah ra iso teplek ngono lho. Aku ngono ki. Apa ra disengeni bapak ibumu to Pri wong lanang kok dandan wedok. Oh iya, aku sing wedok asli we. Kula sing wedok asli ora iso teplek soalnya kowe wong wedok kok kaya sapi to. Ngapa? Nek nguyuh ngadeg. Engko nek lungguh. Engko nek lungguh engko anu. Engko nek lungguh saiki ngene. Saiki tekan lemah. Wirune iki lho nek jenenge wong wedok kan lungguh nek pipis lungguh kan ya tekan lemah to wirune kok. Mosok itu menyentuh tegel iki. Kok saiki tes keaslian gitu. Keaslian. Heeh, si Elisa ngomong endok. Endok. Ah iya. Terus Lek Mimin.
Coba men. Nduk. Iki anu. TKE mudeng kok. Men dolo. Dadi iki nggo membuktikan antara asli karo ora iku muni ndok. Endok. Nduk. Dene ya gede suaramu. Ngaku-ngaku wedok. Aku karakter suaraku kan memang ngebas, Mbak. Oh, emang bawaan. Kamu jangan body shaming suarane ngebas lah. Wong krempeng lah itu namanya body shaming, Mbak. Nggak boleh. Iya. Body shaming itu nggak boleh, nggak ada aturannya. Kayak kelemu ginu-ginu, kayak kulitnya ireng tunteng, kayak rambutnya keribuk. Nggak boleh itu body shaming. Mimin kayak wong wedok kasih jalan ukurannya 48. Ngono ki lah itu body shaming. Kena hukum kowe body shaming awakmu dhewe kowe. Ya nek awake dhewe ya ora. Body shaming ini tidak melulu soal nyon sewu, ora soal. Misalnya mimin wonge kaya pralon dhuwur pamane ngerti. Manakala aku tidak sakit hati, itu tujuannya tidak mengejek, itu tidak masuk kategori body shaming. Ora dikebiahu ya. Tujuannya tidak mengejek dan orangnya tidak sakit hati dan itu dianggap aja guyonan karo friend sedak ini bukan body shaming. Tapi nek wong urung kenal langsung tok tunjuk tok leh itu baru body shaming. Kan psikologis ya kudune paham ngono. Paham no aku. Secara apa jenenge psikologi iki nek kaya Mbak Mimin ki piye Kak Elisa? Nek kaya Mbak Mimin iki ya nek sabar orangnya. Heeh. Dek iki sajane rada mlebu gejala. Gejala apa? Gejala kudu dipresake. Lah piye to? Aja waton lho kowe. Apa gejalane siji ngubah merubah suara atau merubah karakter. Kudu dipresake merubah karakter. Misalnya mone riang, dek tiba-tiba sedih, tiba-tiba dek gampang terpengaruh apa ya sekitar. Moodnya berubah-ubah terus. Kehilangan jati diri. Sing kaping loro sok ngelus-elus kewan. Sok ngelus-elus kewan. Kira-kira dhek ngono ra? Wedhuse bendina dingenekke kok. Sing kaping 3 sobo pasar. Kuwi karo towel ngono. Sing kaping 4. Towel-towele iki piye? Kita ya ana terus sing ping 4. Sing 4 joget-joget terus nyanyi-nyanyi dhewe. Padha kuwi jaman towel. Lah kok berdasarkan kebiasaan apa berdasarkan survei? Iki berdasarkan survei nek ngene iki kudu dipresake. Siji moodnya berubah-ubah, merubah karakter, dolan ning pasar dhewe, joget dhewe nyanyi dhewe, ngelus-elus kewan. Ngelus-elus kewan. Nek ngelus-elus bojone wong ora. Coba. Sok ngono ra? Ayo, Tris. Towel sukanya towel nempel ing maunya nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Ya tak? Itu kan masa lalu, zaman aku masa jahiliyah masih hidup di jalan yang sebagian orang menganggap sampah masyarakat, sebagian orang. Tapi sebenarnya kalau kita mau turun ke jalan langsung, mereka itu malah tingkat keakrabannya luar biasa. Oh malahan ya? Kita nggak punya uang, sak gelas diombe wong loro. Oh iya. Orang didit rokok sakler disedot wong telu. Terus nyon sewu pamane kowe rasa pajak listrik, duitku ngamen, duitnya Apri ngamen, dikelumpukke nggo pajak listrik kowe. Padahal notabene kita tidak tahu alamatmu ngendi, KTP-mu apa. Nek kowe berbohong, bisa jadi aku ndak. Tapi mereka sayuk loh. Malah kita yang nyon sewu secara sosial dianggap di atas mereka, kadang kalau do iren loh. Kita harus belajar dari yang di bawah itu, sayangku. Iya. Lebih baik hidup menjanda daripada harus digilir masa. Digilir cinta, digilir masa. Kita bisa belajar dari siapapun. Nah, yang kita anggap dia bukan siapa-siapa. Ngono ki Elisa iso nira-nira. Ya aja nek kowe tadi malam. Aku mimpi kawin. Bang. Kayak ngene loh. Sekarang udah enggak ya? Udah sembuh toh? Ya berproses toh, Mbak. Iya. Tapi memang luar biasa loh, sesosok Mimin sing mau ning dalan kaya ngono. Sekarang ki
piro wis bayare Mimin iki? Wis sangat bermartabat. Loh. Dia sangat menginspirasi nek kon ular-ular kon ngandani menasehati juga cerdas gitu. Oh ya sing tak omongke mau. Nek ngomong bayaran mungkin bisa kata tak terhingga. Bayaran lho. Tapi karena niatku silaturahmi dadi bengi iki aku ora gagas. Soalnya bengi iki wis dijawab panitia, wis dibales panitia, aku ora gagas bayaran. Wis diurus panitia. Ngapa tidak gagas bayar? Seperti kita berkarya, hasil itu nanti ora dibayar, ora dibayar wae ya. Gak dibayar gak apa-apa berarti. Lah aku ngopo to? Aku duit ki monggo mung paribasan monggo rerangken. Oh ngono. Nyon sewu omahku saiki wis 3. Weh. Sertifikat 3. Apa? Vaksin loro booster 1. Wong edan. Lho saiki arep sukses apa-apa nek ora vaksin ora booster, ora memenuhi aturan pemerintah, arep terbang ning Jakarta ra iso. Lho, kita harus tetap manut aturan pemerintah. Omahe tingkat 3. Omahe tingkat 3. Ber-AC. Ber-AC. Elok kordene elok tingkat 3. Tingkat 3. Kowe pengen ngerti apa? PKU Muhammadiyah. Sakit mas. Ngaturke panglipur Jas. Sukses kagem Fakultas Kedokteran Hewan. Di kene Apri, Mimin, Elisa. Di sini banyak juga yang pinter nembang. Banyak juga yang abdi dalam keraton Ngayogyakarta. Akan ada banyak kontribusi ini nanti. Ya walaupun menggelar menika wau wonten napa menika Pak Rianto saking Purwodadi menika alumni saking FKH UGM menika badhe dono swanten dalu menika. Iya luar biasa. Salah satu apa namanya Vetgama ya apa ya kumpulannya. Pak Rianto saking Pak Rianto monggo. Nggih, monggo yo srebeke Mataram co. Duduk. Monggo Pak Rianto. Lho Elisa. Nek wong wedok tenan ki nek mbagekke tamu ya ngene ya. Ora kono kok dalu. Iki Pak Rianto nggih. Langsung pikanto anu to Pak, disosor Mimin. Pripun rasanipun disosor Mendo Pak? Kok disosor Mendo? Mendo lo. Kagem para lenggah kula tak manem bromur win nggih. Bapak Dekan, Bapak Profesor Teguh Budi Widoyo lan ugi Bapak Wakil Dekan lan sedaya para lenggah ingkang tasih mirsani pagelaran Ringgit Purwodalu nika dalam rangka Dies Natalis ingkang kaping 76. Panjenengan asli Purwodadi Pak nggih? Mboten lho pundi? Saking mriko Kilen, Purworejo. Oh Purworejo. Tapi rumiyin Pak Rianto menika nate Bali wonten alun-alun Grobogan. Oh, manggung ping kalih kalian Mbak. Oh, dinesipun lenggahipun Princess kalian Mbak Min. Dines lan lenggahipun sak menika wonten Purwodadi. Oh, nggih. Jane rumiyin nate ngundang Mbak Elisa ning kok terus kepancal nika PM kok Covid. Nggih, Covid. Tanggal 20 Maret 2019. Jane sampun ngundang almarhum Pak Sino. Lah terus di lockdown mboten sios. Oh nggih. Yen panci jodone jenengan mboten sing wedok asli kok Pak nggih. Disyukuri mawon. Nggih, kula dereng nate tindak wonten menapa pendopo Purwodadi itu 2012. Oh nggih. Awal-awal Mbak Megan belajar nyinden. Waktu itu dan pertama kali saya ketemu Mas Gareng Semarang di panggung ya di situ 2012. Rumiyin asring menawi hari jadi Maret kalian Agustus. Keleresan sampunipun tahun pinten nggih 2015. Mengker nika ingkang
kepatah dados ketua panitia niku dalem. Mila rumiyin jane sing kepotongan budi niku Mbak Mimin kalih Mbak. Dinasipun wonten dinas menapa Pak? Peternakan. Menawi wonten ingkang wonten kebudayaan sedulur kula Mas Marwoto Mbok. Oh, sampun purna tugas. Sampun purna. Dalem nika janipun wonten ringgitan. Oh nggih. Tapi kalau nggih izin sederek ya. Nggih. Sebetulnya di istana juga ada acara Mimin dan Apri nggak bisa ke sana. Nggih karena tidak diundang. Jenengane kok sia-sia. Nggih, Bapak panutar tamtu sangat budaya. Niki tak tepangan riyen niki nggih. Sing durung kenal niki. Kula dereng tepang. Ingkang asma sinten Mbak Elisa? Kula sik tepangaken to. Mbak Alisa Orkarus Alasum. Kula Alisa Orkarus Alasum. Napa sedereke penyanyi Ari Lasum nika? Oh nika tesih nganu Pak Dene kalih simbah kula. Siji Biung, siji Popo. Wong Sulawesi karo Surabaya kok ya beda. Niki Mbak Cange nek pangan niku ra nyuwun pirsa asma. Nggih. Bar niku napa? Nggih, status. Status napa? Status niku ping 3 jane. Napa? Legan golek momongan. Oh, legan golek. Mesti tekoki. Isih legan. Kula legan nek niki golek nek niki momongan. Berarti aku cek kecil banget legan to. Soale nek mboten legan berarti nembe golek. Niku patah mahasiswa sing urung do duwe pacar nika. Monggo saged pilih Mbak Elisa. Mbak Elisa ini kandidat doktor nika. Nggih. Nek pun mau mah berarti wis duwe momongan. Nek niki statusnya benten niki. Mbak Princess kalih Mbak Mimin. Statusnya seumur hidup. Seumur hidup tegese pripun? Lho, rak KTP seumur hidup. Oh, Jadi ngaturaken menapa Pak Rianto? Jane kalau wingi pun WA nggih napa? Imbangono katresnan. Nika ketahe kirang familiar wonten mriki. Oh nggih. Nika sing familiar niku ketahe nek Mbak Elisa niku podang kuning kados. Oh siap, podang kuning. Oke nggih. Niki dibawani gentosan nggih. Oke, hubungane kalih hewan-hewan niki nggih. Ayo lek luhur. Sing isih napa? Sing jumbuh kalih kawan. Lho, jenengan teng mriki lek mboten joget sing asli. Lek kudandan tak pol-polke ora payu ora kanggo. Met 1000 lho niki met 1000 ya. Mangke enten sawerane apa wae. Oh nggih. Kapan jenengan kan ngertos tentang dunia hewan-hewan. Nggih leres. Niki tentang podang kuning. Kula ajeng tanglet. Niki peksi napa kira-kira? Pantese niku nek Mbak Aprin niku peksi menapa nek? Niki peksine kenari niku gagak. Aku cendrawasih no. Apa ancel galeng yo. Ancel galeng yo apa ancel galeng? Manuk ancel galeng ngerti? Borong dereng ancel. Kalau enten iki nek ciblek. Oh, ancel galeng pirsa, Pak? Mboten. Ada ancel galeng. Kuwi manuk apa to, Pri? Niku sing tenggalengan. Sing ndelik tenggalengan. Tenggalengan angger titik-titik. Pematang sawah niku lho. Itik-itik cerit. Itik-itik cerit. Gitu ancel. Tapi niki kathah anune. Ampirane kathah niku angger lewat pinggir dalan mesti mampir. Niku lho kulineran niku lho. Oh. Nggih. Sop Pak Min. Oh nggih. Kagungane nika Mbak Min kados iki. Mangga. Podang kuning ca. Ya. Nana Nadyan napa Mbak? Wujud mong peksi. Tepuk tangan buat Pak Rianto nggih. Pak janjane manuk niku lanang napa wedok nggih? Manuk niku lanang napa wedok? Nek manuk niku mesti jaler. Mesti lanang. Lah nanti lanange lewat Lho endi? manuke gedhi. Ini lanang kok. manuk nggih ya ning sing lanang ya ning sing wedok. Lah iya ngertine saka ngendi Pak Mul ngerti ra nek manuk sing wedok sing kaya ngopo ayo. Ya sing wedok sing ngendhok. Oh ngono. Beda karo nek wong ngono. Iya. Ya maksud nek wong ku ora duwe ora ngendhok ngono lho. Iya ora lho. Melahirkan. Gawe talining bronto. Budaya nek niki. Sae nen jenengan. Kula sakniki. Sak kula sisi nggih. Oh nggih 3-3. Nggih. Manis alus tur mraati.
goleki si podang jenah tak kasih pertanyaan Pak tentang hewan. Kewan apa sek nek mangkurep kuwi sikile 4 nek mlumah sikile 8. Wah. Ayo, dokter hewan iki doreti ora. Bedheki sing neko-neko. Ya, yo tenanan ana ra kewan nek mangkurep sikile 4 nek mlumah sikile 8. Mbah Imin reti ra? Apa kuwi? Aku yo ora ngerti to. Pun terima bayar mawon. Ora ngerti lho Pak Dokter. Bayar lho nek ra reti bayar. Terima bayar. Ada yang tahu, Pak Dokter, Bu Nek Dokter. apa mengkurap sikile 4. Nek mlumah Sikile 8. 8. Reti ra Pak Mul. Cerdas lho, dalang cerdas lho. Engko nek tak bedhek kowe kobong no. Apa? Ora ngerti aku. Apa kuwi? Apa? Barongan. Kok iso barongan lho? Barongan kae, nek ngene mengkurap sikile 4, nek mlumah nak sikile 8. Isine nak wong loro to. Barongsai ngoten niku lho. Ya. Canda. Iki, oh iya. Iki Elisa ini memang tipikal cewek yang Apa? Energik. Yo aku ra iso. Energinya nggak habis-habis. Kuliah terus sampai menjelang S3, PJ terus. Terus bintang iklan ini dan itu. Wis maem sing cukup ya. Iya maemku cukup. Lah aku kan ning teratak terus kan mangan gratis terus. Oh iya ning yo wong wedok ki aja. Niki konten setunggal kula sing mboten wani tanglet. Napa niku? Asline kondi Mbak? Ben sing takon Mbak Mimin coba. Mbak takon niki asline keng pundi Mbak? Nek jenengan Klaten jelas. Kula mboten wani nek aku niki. Lah mripun kok mboten wantun. Nek ngendikanipun saking sing tekan kula. Oh, Mbak Elisa saking pundi wong ayu? Aku to bapakku saka Toli-toli. Toli. Mbokku saka Lambelu. Lho ora dipoyo di Toli-toli ning Lambelu. Di lambe-lambe kene. Berarti lambek-lambeke berarti toli-tolike. Toli-toli aku kok kaya kenal to. Kenal apa nih? Tol kenal. Toli-toli. Kok dipoto ae, Pri? Nah, gue mau loh, gizinya kan banyak, jangan sampai kurang makan. Ini nek wong wedok ki yo ojo kakean susu. Kok gitu? Yo, nggak boleh banyak susu SPP. Mboten apik nggih. Ya ora apik. Lah kok mboten apik. Susu ki ora apik. Soale ngapa? Ya loro wae no, nek kokean terus treng blampek. Ngono. Dua aja cukup. Iya, soalnya susu ki nek nang mripat ya pancen ora apik. Lah apike. Ya. Gak aku cak. Aku ngomong apike teng dodo ngoten. Mosok ya nang mripat. Ya. Wah, jan. Lanjut ya. Sae bebungah atiku. Nano nyanding bisa dadi tombo. Oke, yuk langsung seragen ya. Langsung seragen mawon. Yuk, oke, yuk Apri, Mimin, Elisa, kok saya semua dieling-eling. Pak Rianto ikut nyekar nggih? Nggih. Pokoke sadurunge mudhun dieling-eling mau ngendikane mau apa? Apri Mimin Elisa. Sawer. Nggih. Oke. Niat baik pun dicatat malaikat apa meneh diimplementasikan disegerakan berlomba-lomba dalam kebajikan. Iya. Bajut ngendika naspok ping tali kenceng. Monggo. Iya. Oke, yuk ya. Langsung. Buka vokal. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang miter amu pengen goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman nganti liya kang nyayang klayang tak sawah encok ning ngepan jangan berhenti saka ketuan
bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendung atiku saya ndotro yo sasanan suntikan arek mah yo Semarang bersama Elisa Orkado Salasu Sinden. wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang bang miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi yen nganti liya kang nyayang klayang-klayang sawang menco ning ngembang kegancangan tarine saka kakuan sari oceh dheweke nalene suwun bocah ngiting udang kuning agawe pikirku kuming leret ireng tak sawang katon manise bunga bunga yen lakon nyanding ora bakal atiku kakiwang liyan yen si podang anduduk ati kebanan ora mendung atiku sang saya ndotro masranani sun pikatulute bejo matur nuwun Pak Rianto. Wah, Kyai budaya tenan iki nggih. Terima kasih. Sembah nuwun Pak Rianto. Lho, apa to? Diamplopi satu persatu. Sembah nuwun Pak Kyai. Barokah Pak Rianto. Wis prepare dari awal berarti sembah nuwun nggih Pak ya. Kok atut arep ambung meneh po. Duduk Sarati, Saratono. Tukon bobok tukon piris laris. Weh. Larise kok ning kono ki piye? Matur sembah nuwun Pak Rianto berkah lumintu. Nggih, iki ana meneh Yohan. Nggih. Pun Mas. Dari sapa iki? Pak Widakdo Monjali. Nah, beliau mengucapkan selamat malam Ki Mulyono. Ikut bersyukur untuk FKH UGM yang merayakan Dies Natalis yang ke-76. Semoga semakin jaya. Nyuwun lagu Mawar Kuning oleh Mbak Elisa. Mawar Kuning oleh Mbak Elisa. Nggih. Eneng apa iki? Eneng apa? Mboten apa-apa wae jenenge kula ki wong anu kula niki tekon pri kok suaraku ora kaya dhisik iki apa disantet sinden-sinden kula ngoten niku latine. Jenenge wong langsung ngene lho. Monggo berkarya bersaing secara sehat ngoten lho. Kok suaraku dhisik iki melengking terus dhisik mukaku ya cantik kok saiki kok diwedhaki ra gelem nemplek terus suaraku ya ora apik ngoten lho, ora kaya wong wedok umume ngoten. Apa disantet sinden-sinden apa napa ngoten lho kula maksud. Padahal mbiyen Dwijo. Lho Lek, kamu PJ iki lho. Kuwi lho. Gimana Aa?
Oh mboten. Oh, ya. Ini nanti ada rekan kita yang mau aten nyumbang lagu juga. Oh iya. Terus iki juga yo eneng penggemarmu. Nggih. Pak Bambang Supriyambo. Oh Pak Bambang. Itu penggemar kalian bertiga. Ibu, Bapak, Sembanu dan Bu Ati. Nanti tanggal 26 November insya Allah sowan ditimbali beliau neng Gunung. Oh, wayang. Ada juga yang kemarin bulan Mei nanggap Apri Mimin Elisa Ramelu. Waduh. Neng Solo Pak Kepala KPP Madya Surakarta. Oh, Pak Guntur dan Ibu Rawo. Rawo matur sembah nuwun Pak Guntur kalian Ibu. Yai Jogja. Nah, iki sugeng dalu Mbak Limbo nderek sinau nderek tepang kula Fahmi saking Visipol UGM badhe nyumbang lagu Konco Tani. Oke, yo munggah panggung Mas Fahmi kene. Oh iya, kene. Nah, ini ono pisumbang juga dari Mas Aji. Wah, Jian Banyumili iki kontribusine. Nah, setelah Mas Fahmi ini nanti. Iki apa? Saya Mas Fahmi ini sih, kuing kowe. Nggih mang di anu rumiyin nggih. Nggih. Nggih, sugeng dalu bali Pak Mancange. Di kancani no. Nggih. Halo Mbak Apri. Halo Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Fahmi. Terkontaminasi. Tasih kalimutan kula napa mboten? Wonten UGM riyen. Nggih, Balerong 3 tahun kepungkur tasih kalih almarhum Mbak Sena punika kalih Mbak Elisa nggih. Oh, Mas bar kena alangan kae lho Nduk, kena berdarah kae lho Nduk. Beliau ya nggih, rumiyin 3 tahun kepungkur. Sing ngasto Mas Sena. Nggih, tasih enten almarhum punika. Nggih, nderek pitemangan kula Fahmi kula saking program studi pembangunan sosial dan kesejahteraan Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Gadjah Mada. Wah, luar biasa. Anak-anak muda seperti ini ya. Nggih, kula mewakili generasi milenial seperti itu nggih. Napa niku nggih remen kalian kebudayaan punika nggih. Kula nggih bombong nggih monggo kalian rencang-rencang ingkang sampun karawuhan wonten ing dalu punika. Nggih kathah sanget saking angkatan berbagai macam angkatan nggih. Utaminipun saking Fakultas Kedokteran Hewan punika. Nggih. Nembang napa Mas? Wonten dalu punika badhe nembang Konco Tani. Anggitanipun almarhum Bapak Mantos. Nggih. Siap Cok Konco Tani? Nggih. Oke. Dintekane sepinten? Menten. Sepiro? Walah. Ilir-ilir tandure sumilir. Wah, nganggo bawa. Nggih. Nggih. Konco tani kang padha makarya. Ya Mang Mas Fahmi hawane pengen raup ya, Pri. Kok pengen raup? Mbok kira padasan. Kaya pat. Nggih, nggih. Pripun nggih Mbak Mimin nggih niki kan pun pirang-pirang tahun ngoten nggih kan. Napa sepenting sehat selalu. Amin, amin. Kita don banyu. Apri karo Mimin, karo Mas Fahmi karo Bawa, kowe mudhun kono sungkem Pak Bambang karo. Nggih, monggo Pak. Kesemanggakan. Pak Elisa juga nggih. Ya, ngono. Rasah nyuwun sangu. Mboten. Lah nek tasih kirang napa pripun, Pak? Lewat depan sini enggak apa-apa, Mas lewat Fahmi depan. lanjut mawon. Oh nggih. Kula lajeng nggih, Pak. Ya. Sinawong lejar ing galih. Nggih, ugi saya mengaturkan sugeng rawuh. Selamat datang sugeng mirsani panjenenganipun Bapak Kapolsek Bulak Sumur. Nggih, sugeng rawuh Bapak Kapolsek Bulak Sumur menika. Bapak Kompol Sumanto SH. Oh nggih. Komisaris Sumanto. Nggih, sugeng rawuh Bapak Sumanto nggih. Nggih, mangga. Nano parine lemu-lemu katon subur nyenengke ati. Leres napa mboten nggih, Pak? Nggih, bener pokoke. Ibu sungkem kula. Ya Allah, Ibu. Ya Allah. Nggih nika tasih sungkeman rumiyin nggih. Oke. Nggih. Lho Pri, nggih Pak.
Menika kagem presiden. Oh, kanca-kanca alhamdulillah panen punika nggih dalu punika. Tak pilah iki amanah sing nggo kanca-kanca presiden kula lebetke mriki nggih, Cok. Amanah kula atur nggih. Leboke nggo napa kuwi? Kula titipke mriki. Loh, entuk ditambahi meneh. Alhamdulillah panen dalu punika nggih, Pak. Ning alhamdulillah disyukuri nggih. Ya monggo foto sareng rumiyin kula lajeng bawa nggih. Pak Guntur sekalian Ibu, makan foto sareng. Nggih, kene. Nah, iki sok wah, cetha iki sok 26 November. Iya, nggih, pun kecekel tanggale ngoten nggih pun di-booking rumiyin mengke ndak anu. Nggih. Nggih, lajeng nggih, Pak, nggih. Sebentar. Oh, nggih. Oke, ya. Nggih. Kalis ing sambikala. Mas Fahmi, pripun? Panjenengan asli pundi Mas Fahmi? Kula saking Sukoharjo, Pak. Pundi? Sukoharjo. Sukoharjone ngendi? Kula Tawangsari punika. Nggih. Iya. Monggo lanjut. Nggih. Neno iku banyu wonku. Pinten Pak? Neno wising Gusti. Iki mau rung tek lho ya. Dereng anu kok, dereng ngantos anu kok. Wising Gusti kawula kanca tani yekti saka guru negeri uga bentenging bangsa. Monggo niki kagem sedaya petani kalian napa nggih? Kan runut ngoten nggih niki jaga tatanan Indonesia punika nggih. Nggih. Walaupun nggih mboten enten korelasipun kalian kedokteran hewan, mugi tasih saged to napa niku ditampi kanthi sae. Ada hubungannya pakan lho, pakan. Oh nggih, pakan iya nggih. Nggih, leres Mbak Alisa nggih. Maksudnya dalam artian di dunia akademis ngono nggih. Nggih. Monggo? Nggih, monggo. Yuk, ya. Kanca tani yekti saka guru tumrap negarane. Son, diberi itu. Ya. Senenge kanca tani yen nyawang tandurane nyambut gawe awak saya seneng atine parine lemu-lemu apa lawijo lan uga sawerane tibake dangdut sing katon subur kabeh tuwuk kang sarwa tinandur. Dina beno saking sambikala sing Gusti mugi-mugi lestari widodo
rukun rame-rame gotong royong akan dadi semboyane kanca tani yakti saka guru tumrap negarane. Mari Bapak kalau mau ikut joget tipis-tipis sama kita boleh. Nek mau bengi terus kontang manting lan turu atiku tansah krisian amarga eling bubar semangke mutiara tetelan jegune aku mangkene romansaku dan karo nilang-niling Sa'aleku tansah ngete sing kata jebol siwute yang mau joget nek mau pergi terus kondang manting tanpa turu hatiku tansah krisian amarga eling bubar sumangke mutiara tetelan jegune aduh mangkene romansaku kanggo karo nilang-niling awemu tansah ngece sing kata jebol siwute. Matur nuwun sanget. Nggih, matur suwun ugi. Nggih, terima kasih luar biasa kanca-kancane diajak budaya nggih Mas. Nggih, matur suwun sanget nggih Ki Mulyana kalian tim Sanggar Cemara punika sampun nglipur para mahasiswa kalian tenaga Aktivitas Akademika UGM. Monggo. Terima kasih matur nuwun. Nggih. Ki Elisa, pundutan berikutnya iki mau. Nyun sewu Pak Mul. Apa? Dalem aturke amanah rumiyin. Nah, kalau kagem kanca-kanca pesinden menika pikantuk titipan saking Pak Bambang. Lajeng kanca-kanca Wira Pradangga ugi pikantuk titipan monggo ingkang kepareng mengkih napa jenenge ngedumke. Lah, Kak Wisnu kono. Kak Wisnu mana? Oh iya, lah. Nggih. Melek. Sampun kula tampi Bapak amanipun sampun kula aturaken kanca-kanca mugi-mugi berkah lumintu nggih. Nah, ora babakan nek apresiasi kanggo kanca-kanca seni tradisi maliginipun. Alhamdulillah. Iki mau terus berarti mudhun nggih oleh-oleh iki mau. Nggih, oleh-oleh. Lalu ini dari Mas Aji. Mas Aji. Mas Aji itu sebetulnya konsultan IT. Nggih, dulu PI Bank Mandiri. Oh, iya. Kemudian beliau mendirikan perusahaan sendiri. Jane neng Bank Mandiri iki sudah bos. Konon katanya ya. Konon katanya itu gajinya sudah mendekati, pokoknya sudah di atas 100. Tapi memilih untuk resign dan menjadi wirausahawan. Selain sebagai konsultan IT, beliau juga membuat produk-produk antara lain kuwi wingi kae apa ya? Lumpia. Itu lumpia dengan produk terlaris di Tokopedia. Nah, ini membuat makanan-makanan frozen antara lain apa ku mau? Apa iki mau? Ada bakmi Jawa Priayi. Wonten ugi wedang empon-empon. Wedang empon-empon. Ada wedang uwuh juga. Wedang uwuh. Wedang sereh juga wonten. Wah, ini jadi bakmi Jawa, tapi kita nggak harus cari warungnya. Bakmi Jawa instan. Kita bisa langsung seduh di rumah, keren. Coba aku ndelok. Iki mau kan jan iki ora usah dipromo, iki engko dienggo nang omah wae, ngono to. Tapi ya ora apa-apa, iki engko yen didum kanca-kanca. Terima kasih. Nih, bakmi Jawa Priayi Jogja.
Nggih. Bakmi Jawa, bakmi goreng. Produk dari nggih. Empon-empon. Nggih, luar biasa. Beliau juga Kagama. Kagama juga. Nggih. Dhisik iki asline setan. Biayane pancen ngono kuwi. Setan setahun metu. Terus bacut ke neng UGM. Iya, jiwanya entrepreneur. Nggih, terus S2-ne nang ITB begitu. Nggih. Oke, terima kasih Mas Aji. Engko didum dicipi bareng-bareng ya. Siap. Nggih, insyaallah luar biasa nikmat. Yo, mawar kuning. Sebelum nanti barangkali ada bapak-bapak dari Fakultas Kedokteran Hewan yang penggali kerso. Nggih, yo mawar kuning sik iki minangkani panjenengane Bapak Widagdo saka Monjali. Uga lancaran Gembira Loka, terus ngersakake meneh Caping Gunung. Lancaran Gembira Loka iki sing anu kae ya. Wingi dolan nang ndi, Mas? Munyuke ana. Gajahe ana, munyuk ana. Nyuk ana. Nggih, yo mangga. Mawar kuning menika reptanipun Ki Narto Sabdo almarhum. Ya, yuk. Yo sa. Yo. Komposisi yang diciptakan oleh Mbah Narto Sabdo Sergi, luar biasa. Nggih. Terus iki Gembira Lokone saya do kelingan ra tau metu nek ning etan ya. Nggih, sok sinau neh. Soale banyak karya-karya Ki Cokrawasito nggih yang sangat fenomenal. Umpamane umpamane kuwi apa kuwi Gembira Loka, Gugur Gunung, modernisasi desa. Dijoliwe ya. Gembira Lokane dijori Gugur Gunung nggih. Siap. Oke, yuk ya pelok barang cah. Ya, yuk.
Yo, Apri, Mimin, Elisa. Pripun? Ki, ayo sapa priagung kene Fakultas Kedokteran Hewan sing kepareng munggah panggung, sing kepareng nyekar isih ana apa mboten? Umpamane Pak Yanto, nggih to? Umpamane malih Pak Basir yang tadi nge-MC. Nggih. Sinten? Monggo Pak Basir menika. Nah, kepareng, Pak. Yo, serpeke Mataram, Cok. Duduk. Oh, alhamdulillah, matur sembah nuwun. Kaya juru mertani to wis. Inggih, matur nuwun Bapak. Nggih. Matur nuwun ugi Pak Ki Mulyono sampun kepareng paring wekdal kagem kula sumbangsih kagem Fakultas Kedokteran Hewan Universitas Gadjah Mada. Nggih. Sukses selalu. Amin. Nggih. Gegayutan kalian kalau wau pamundutan Caping Gunung. Oh, nggih menika wonten pamundutan Caping Gunung. Namung kula namung bawa kemawon. Oh nggih. Sekaripun semongko dateng Mbak Mimin. Oh nggih. Bunda Elisa. Wah, Mbak Mimin niku ngreok Caping Gunung terus balik jungkir ngono sae lho, Pak. Nggih. Pun jenglengaken mawon. Oh, nggih. Yo, Apri anu Apri sebagai artis penjenggleng. Mimin sorry. Mimin ya, Mimin ya. Iya. Oke. Ayo penjenggleng hadap maju. Ya ora kudu maju wonten mriki Bapak, monggo Bapak. Pak Basir majeng, Pak. Pak Basir majeng, Pak. Iya, jangan ngrusuhi. Rodok rene duduk aja kita yuk. Apa nih kok yo? Terus pun Pak sampun pinanggih. Oh ya, ngladeni piyai sepuh kudu halus ya, Pri. Nah, soalnya ngladeni wong piyai sepuh kanthi halus ki padha yo ngibadah. Oh ngono. Ora bareng wis sepuh disio-sio. Saben bengi jembleng Cak. Nyawang Lho, piyai sepuh ki nek sing piyai kakung ora patek aktif, wong wedok kudu sing rada aktif. Wong wedok aktif kepiye? Aktif sih. Wong wedok aktif piye? Maksud sing kakung rak rada isin-isin, dados kula piye goleke kodaya ngoten. Oh, ngono supaya ya ketemu kabeh. Jawab bingung lah. Ketemu kabeh niku yen memacang. Mangga. Yen memacang mung karo janur kuning ora Pri.
Mumbule ya dhuwur tenan. Jatah dhewe. Ya mumbul kok jatah ora jatah-jatah. Nah ya nduk, nek Elisa tak keparke lenggah ya kowe jumeneng nek Elisa. Ayo Pri. Ya Pri. Kancane ngono Pri. Ora sok-sok cantik. Sok men didhawuhne meneh. Sian. Ayu tenan ora montro. Saya ditenggani Pak Bambang saya lenggah. Pak Dekan tasik pareng lenggah. Nek mlaku nel-nelan ngono ki nglumpuk lho ya. Aku anu ile. Apa? Nek apa jenenge jenggleng ki patute wong lenang ngono kuwi kaya kowe ngono kuwi iki. Nek sing ngene iki ketek kaya kowe. Mbak, rasah dadak aku berkata-kata ya Mbak ndak. Ngene tok lho, ngene tok nyawang. Ngene piye? Lah kalau menjiki kok bodhe kumpul ngene kula. Lalu kembang wae wetan kuno Pak Basir nganti bingung. Wis apa ora? Apa ki jenenge joget apa ngono ki? Pargoy. Pargoy. Joget pargoy. Ayo sapa ora? Aku iso ning ra tekan atiku ki piye. Mbak ya dicoba. Soalnya aku nganggo nyamping iki lho, Bri, nganggo jarik, gelungan nek pas aku nganggo job dangdut rock mini kae ya ora masalah ngono. Dasare bar meskram jarine ya. Nggih, janenge tesih masa nifas kula. Oh, lagi masa nifas. Nifas. Iya to, Pri. Napas mengi niku lho niku sakniki. Nifas lho bareng lairke lho. Lah nggih nek niku sing wong wedok tenan. Nek niku dadike lara napas tenturan nifas. Kuwi anu to, pancen bareng lairke to? Nggih, bareng lairke niku. Heeh. Metune jaran sak andonge kok. Ngapa ora sak kandange sisan? Ya. Pacitan. Hei. Panas, panas, janjine piye mas, janjine kepiye, ya. Panas udan aling-aling capek gunung Min, Pak Basir menika ingkang streaming kathah sanget. Nggih. Ingkang mirsani lumantar YouTube ribuan orang secara langsung. Wonten Sanggar Cemara, Andika Multimedia, wonten PWKS, ada AGS. Napa malih? Napa? KPMI. Wonten KPMI, wonten FKH UGM. Streaming lumantar YouTube. Kathah sangat nggih, ribuan nggih menika mirsani. Ingkang mirsani kathah sanget. Nggih. Luar biasa. Ateges seni tradisi maliginipun ringgit menika tasah ingkang pareng tresna tasih kathah. Inggih. Yo, mangga. Nadyan waton sarta
lan etan kali ngolon apa setyane kelakon setyane kelakon inumane beksa Pak Basir tak openi badhe beksa napa badhe ing saiki badhe mandang gunung desa reca dene ora ilang gane padha ya syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja rene ora ilang gane padha matur nuwun Pak Basir barokah sehat selalu nggih Pak. Nggih. Tasih wonten menapa mboten? Bapak Ibu FKH yang badhe minggah panggung. Menawi mboten menika wis meh setengah siji. Nggih ta? Iki bacutke lakone dhisik engko wis seneng nggon goro-goro. Ya, itu ya. Nggih. Kita juga disupport dari Kose Pri Elisa. Support dari 3 dancer tadi sapa kuwi mau? Ini PLW. Apa? PLW itu apa? Trio Gigul. Trio Gigul Jogja. Ya. Luar biasa. Nggih. Terima kasih ya. Oke, bacot ke sik lakone nggih. Engko seneng-seneng meneh ning nggon goro-goro.